Anune dawa. Apa anune? Apane iki anune? Irunge. Oh iya. Tak kira timune. Kowe iki jane iki sinden apa gawe sensus to? Lah kenapa lho pari? Aja dawa Pak Lurah warga ngono, warga. Lah kan Pak Lurah kali Pak Lurah, pacare Pak Mudin, Pak Kompliti ya Om ya, dikompliti ya. Kompliti. Panitiane akeh ya Om ya. Kaya jamu komplit. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa Kutuk panjang yuswa. Oh, alah panjang yuswa apalane ya panjang ya. Allahumma larase aja kae larase. Obate keri iki, Reng. Bocah iki. Salahe bocah rung mari mbok jak nyinden. Ukur bathuk. Aduh, bathuk kok diukur. Malah kejengkang. Iya. Ya niki ora bathuk kene. Kanggo kejengkang. Tak rungok-rungokke ket mau bojoku kok karo sinden kok rumah aku njorak-njarak kae. Bener kuwi. Nadianta wis bukan anak muda lagi. Ning semangate makantar-kantar gah kalah karo sing nom. Ayo. Semangat, harus tetap semangat Nadian ya menggeh-menggeh. Ya tetep semangat menggeh-menggeh iki ora perlu diomongke ngono. Lho wong faktor U Mas ora iso dicolong. Faktor napa? U niku napa? umur. Yuswane pinten? Rasa takon kok ndak mbok nyang. Tek kaya barang dinyang. Seniman itu tidak terbatas oleh umur. Selagi masih kreatif dan mau mengembangkan diri pasti akan laku di masyarakat. Bener. Terus sampean iki saingane ketat lho Mas Gareng. Saingan ketat piye? Lho, pancen sing gareng pertama teng wayang niku jenengan. Ning setelah jenengan viral masih banyak gareng-gareng yang lain dan juga lucu sakniki niku. Nggih, niku ya alhamdulillah Mas, berarti saya bisa memberi lapangan pekerjaan pada orang lain. Nah, nggih. Pancen wong kumpul ki marake kepenak ning awak kok. Sik, iki omonganmu iki kumpul apa maksude? Wah, iki ngeres kayaknya. Kumpul ngene iki lho. Oh, bersama-sama berkumpul ngono. Wong kumpul kok tekan dindi. Aku ora kumpul wis dadi kok. Cara ngendi? Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten Mas? Yo, Mbak Umi Hafifah sing wis dinteni karo panitia. Oke, tak takoni. Kowe lagune iki apa? Tukung-tukung. Tukung ki apa? Bebek. Pitik. Pitik. Ngarang, tukung ki ya sing ngangon bebek. Oh nggih. Sing ngangon bebek. Kuwi jenenge tukung. Tukung. Tukung ngangon bebek lho tembang wis cethone kok ngono kok takon. Oh, kalah anu, wawasan awakmu mlebar kuwi. Ora, aku suara merdeka kok wawasan. Wah iya. Kalah pinter ngono lho tegese. Ya, Dek ya. Nggih. Ya iki lagu lawas sing dipopulerkan lagi oleh Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, Kung. Nah, kangkung. Lah pripun? Kok darek aku tukung. Ya Om. Omplung. Lah jenengan pun sepuh lho. Lah kok ora ditebaske? Iya. Kalian Waranto aku. Ya wis ora apa-apa, undang apa wae ora masalah, sing penting tetep ngajeni marang wong tuwa. Nggih. Penting karena sekarang pendidikan lebih fokus kepada IQ dan SQ, tapi EQ-nya tidak terjamah, maka banyak anak yang sasar susur. Benar niku. Nah, mula kowe sing pinter ya, Nduk. Nggih, Kung. Ya wis ora masalah. Iki kowe dinteni piyai kene, tepungno jenengmu sapa, sekolahe ngendi, asalmu ngendi? Nggih. Nami kula Umi Hafifah, Pak, Bu. Kula saking Pulung Ponorogo. Kula sekolah ten isi Surakarta. Sakmenika kula tesih jomblo. Sik kowe kenalan apa tawa? Jomblo niki ora usah diomongke. Semester piro ngono ya reng kudune. Semester piro jomblo? Oh, semester piro? Semester sekawan. Jiko apa? Fakultas apa? Jurusan apa? Fakultas Seni Pertunjukan.
Jurusan Karawitan. Oh, ya syukur. Wis dibojo apa durung? Dereng. Kan jomblo. Akeh sing wong durung dibojo ni wis meteng ya akeh. Ayo. Nggih, sing hati-hati ya, Nduk. Nggih. Dadi cah wedok isih perawan ngati-ati urip. Nggih. Akeh codot-codot sing Nggih, Kung. Hati-hati sebelahmu pas ki ya codot kuwi. aku ora codot. Apa? Kampret. Dari Salah codot. kampret. Nih iki spesial anak ini. Saya kenal dia mulai dari kelas berapa, Nduk? SMP ya? Nggih, SMP. SMP agar nonton terus nyusul awakmu gitu, Mas. Heeh, ning Nyusul Ponorogo ning mbiyen. gong kae. Nggih. Wah, sik culun. Nggih. Saiki slunyu. Suarane lunyu Oh. apik, undak-undane apik. Saploke tak latih iki lak wis. Latih napa? Lah kowe tak latih apa ora? Mboten. Ora ya wis rasa nesu. Ora tak latih kok nesu. Nah, jenengan ngendikane sakploke dilatih, sakploke Lah jenengan kowe tak latih apa ora? Mboten. Ya wis. Ora rasa nesu to. Angel. Ndake umur. Dalem. Kowe matur Pak Kades ngersake lagu apa? Nggih. Ayo. Pak Kades, jenengan ngersakne lagu napa? No, Pak. Hidup dibui. Napa, Pak? Wah, nggih. Pak, podang kuning pun arang-arang. Sing anu murai batu, Pak, sing ada. Iki lagu dudu manuk awet ya. Lagu podang kuning. Dibawani mboten Pak Kades? Ah. Dibawani. Bocah niki lak pun katelah ratu podang kuning to Mas Gareng. Ratu podang kuning. Dadi pamane Pak Kades ngersake podang kuning wis pas ngono kuwi. Nggih, wis aja semelang lek, Nduk. Kene iki gone jenang, bar nembang pun gawani jenang. Jeneng napa? Ya kowe njaluk jenang kreweng iki lho akeh ngono. Mau jenang ya jenang kudus, jenang nopo. Oh iya. Dibawani Asmarandana podang kuning oleh Umi Hafifah. Sugeng Laras Lurah. Monggo Pak Kades. Natian wujud temong peksi. Aku seneng seragam iki idene sapa iki ngene iki? Kula. Iki apa motif apa iki? Lurik. Lurik iki tegese apa? Duka. Lho kok ula-ula ora ngerti tegese. Lurusa anggon lumaku aja sok seneng lirak-lirik. Kuwi lurik. Lurik. Kowe malah menteleng ora. Lurik ngopo ki warnane kok iso putih karo ireng Mas Gareng? Apa? Kok putih karo ireng lurike? Putih ki puruna puruna apa ki jenenge? Usaha aja sok seneng merintih. Oh iya. Ireng kuwi iri dengki ora kepar. Oh iya. Iki wek dedek. Ayo. Nek ijo napa ijo? Ijo ki donga awake dhewe kudu donga barang ijo iso jodoh nyambut gawe karo wong kene. Mergo yen jodoh sesuk taun ngarep ditimbali meneh. Amin, wayangan. Amin. Tahun ngarep wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih. Pak Kades tanpa dagelan udan deres. Malah dongane elek ora. Ben, aku ora dijak. Yo. Agawita lineng Mbah Waloyo iki. Oh iya ya, Mbah sembuh e suwe ra tak kepethuk. Mbah Waloyo Mbah sembuh kok. Lah ya Waluya kuwi sembuh. Oh iya. Nano. alus manis nengsa make
Sik Mas Gareng, gandeng sing mirsani iki ora mung piyai sepuh tok, akeh bocah nom malah bocah cilik akeh. Men ngerti maknane tembang iki, Umi sing nembangke basa Jawa, basa tembang jenengan bahasa Indonesia. Oke. Kok gak dari tadi lu bicara? Aduh, langsung Indonesia omongane lolo gue ora. Gua kan tunggu perintah lu. Wasuwinggan kong Artinya? Sudah lama aku berkelana. Waduh. Wah, lagune Omah Rama ya. Oh, kelana. Dalam aku berkelana. golek isi podang jenah Mencari burung podang kuning. Iya. Iya toh. Terus ibu bunga Betapa senang hati. sik to ben dientekne sik. Susu iki nyapa to? Selak lali kok Mas. Ben sak larik sik nganti titik lagi diartikan ngono. Terus no. ibu bunga hengatiku Betapa senangnya my heart. My head iki apa? Hatiku. Waduh, campur terjemahan bahasa Inggris barang iki. Cah pinter kok. Oh iya. nyanding bisa dadi Berdekatan bisa menjadi kapsul. Kok iso kapsul? Tombo iki lho obat kan ono sing kapsul. Saya ngene, iki malah tembang kegampangan. Aku sing basa Jawa, sampean Indonesia. Oke. Ayo. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Lan sedaya para nem-neman ing wewengkon Kuthuk. Dan bagi pemuda-pemudi di wilayah anak ayam. Kok anak ayam? Kuthuk. Oh iya, Kuthuk. Heeh. Dalu menika kejawi mirsani pagelaran wayang kulit. Malam hari ini kejaba kecuali melihat wayang kulit. Monggo sesarengan sami ndedonga dumateng purbane Hyang Agung, mugi-mugi warga masyarakat Kuthuk iki tansah pinaringan hayu lan rahayu gemari pahloh jinawi kerta tata lan raharja. Allahumma amin. Wawane ra apa kok iki mlethek ini terjemahke. Kagem para pamirsa sedaya, Buat para pelihat apa kuwi? pemirsa, Penonton semua. dalu menika ugi wonten dur presipun. Malam hari ini juga ada pintu kecepit. Apa kuwi? Door press. Oh, iya. Door ki pintu, press ki kecepit dadi kecepit pintu. Dene hadiahipun Yaitu ingkang sepisan yang sepeda motor. yang pertama-tama pit motor. Angka kalih nenggih televisi. Nomor 2 adalah tontonan kecil. Apa kuwi? Televisi tontonan kecil, tontonan gede bioskop. Hadiah ingkang angka 3 nenggih Nggih, hadiah napa? wujudipun truk. Hadiah nomor 3 berwujud Terki bahasa Indonesianya apa? Motor gerobak ngono. Iya. Iya. Angel men kok terjemahkan piyai kene iki basa Jawa wis iso nampa kabeh. Ah, iya. Wong
pendak tahun mirsani kesenian tradisional. Lho aku ngetes awakmu kuwi kok ya. Ngetes iki lara mata apa piye dites? Ah iya, ngelak luar biasa. Nyambut gawe iso nerocos kabeh to ra iku. Ngopo? Panas. Panas. Lho ora apa-apa. Pancen risikone wong nyambut gawe ngono kuwi. Ya resiko nek ora ngene ndredek kabeh iku. Sing ngongkon pupuran putih ya sapa? Sing bayar. Ah iya. Pancen gareng pupuran putih, gareng pupuran ireng lak belung. Ah iya. Monggo dipun aturaken podang kuning oleh Umi Hafifah. Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran kanggo leki sing tak sayang. Mubeng mider anggotku goleki ora krasa esok awan
Namine Nimas Ayu Winong Nawangse Pak De Gareng. Apa yang nganggo Nimas bareng ngono? Heeh, asli ngono. Ya, asli Asli. ning akte kelahiran Nimas. Nggih, Nimas Wah, Ayu. Jan ora umum wis. Ini milik Mas masyarakat. Maksudnya piye kuwi? Ini milik masyarakat karena dia itu ya ditonton. Oh. Sing duweni masyarakat penonton iki. Mulai Heeh. ya kudu iso ngladeni sing nonton ya, Nduk. Nggih. Jan pawakan kok sekedeng. Sekedenge pripun? Sekedeme cara apa? Gede ora, cilik ora, dhuwur ora, ndek ora sekedeng. Wah, wis. Mula jenenge Nimas Ayu Winong Nawangse. Tegese bocah lak ayu tenan. Ayu. Cara buah apa Mas Gareng? Iki apel iki. Apel. Apel kuwi apel Amerika sing dipangan kremus masir. Washington kae. Heeh. Ya. Lek umi iki cara buah apa ki, Mang? Iki klengkeng cilik mengkil ning manise ora umum. Oh iya. Manise ra umum. Ki Birgita mburimu pas. Iki anggur, Mas. Anggur Anggur sing disawang wis nyenengke urung dipangan ki lho wis nyenengke iki. Iya. Anggur. Anggur, iya. Anggure anggur Amerika sing ora ana bijine ki lho. Heeh. Kok cokot? Kluthus ngono ki, manyes ngono ki. Terus kok dagagi tak lek. Sebabnya kok kesusu nyapa? Lah timbangane mbok jaluk. Oh iya. Oh, kaya ngerti arep njaluk aku. Oh iya no. Lek Bu Kesi cara buah apa? Iki bojone dalange lho, iki bendara lho iki. Iki buah naga. Wah. Iki medeni mergo kepinterane. Mula ibarate naga. Tur saiki yo lagi digoleki wong. Kudu waranggana rai naga udu to. Kula Sadirana. Oh iya. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Niku cara buah napa? Wah, lirikane. Mak sret mripate tengen iki nengen sing kiwa ngiwa. Ayo. Kuwi siwer kuwi. Cara buah apa? Kuwi ndelok semburate kene iki. Heeh. Ora nganggo. Dan aja cengengesan buah kok buah simalakama. Kuwi buah pace. Piye iki? Rasane piye? Loh, pace iki aja nyawang wujude, ning khasiate. Wah. Kuwi sing ditandur ning kebon ning sing iki sajake ditandur pinggir kali, Mas. Tiba nyemplung keli rono. Ngono. Ayo. Kuning kae. Kok telek. Pace. Yang terakhir Mbak Lia Sundari pinggir dhewe. Iki demak akeh iki. Yen Apa? ora semangka ya molen. Melon to? Kok molen? Melon. Kok molen ki? Molen sing nggo ngecor kae ya. Awut. Ya menadyan kaya molen ning udu kuwi ngapar. Semangka kok kaya molen. Melon maksudku. Lagi sisawange seger to. Heeh. Lho, kuwi. Saiki buke kae sing ngagem kudung kuning kae sing lagi dingkluk kae buke. Sebelahe kudung ireng cara buah apa? Kudung kuning. Ayo, nganti elek kowe dikruyuk wong sak RT lho kowe. Ayo. Nuwun sewu lho, Bu. Wong kula nggih dikongkon dalange niki. Heeh. Upami mboten pas nggih nyuwun pangapunten lho, Bu. Rasa ngomong ae cara buah apa? Oh ya ora iso, sik aku ngenteni saweran kok. Wah, Napa Pak Haji? Becak pati, cape Pak Pono. Nggih, cape gunung nggih, ora becak pati nggih. Sing aran wis ra ono ya kok jaluki. Karangane Tono to niki. Nggih, mboten napa-napa. Bu, sidor iki. sidono ngadung siap buke kok ngadung lungguhe diapik-apik kok. Ayo. Kok paling tak omongke kowe ora tau mangan kowe mesti. Loh, anane penasaran dhisik bar kuwi terus mangan ngono. Lah. Cara buah apa buke kuwi? Iki durian muang apa? Musangking. Montok. Musangking. Oh, Hah? musangking. Musangking. Wah, ra kuat tuku kowe. Sing piye kuwi? Lho, musangking iki rajanya durian. Ah, ra kuat tuku kowe. Heeh, ra kuat aku pancen. Oh, kowe iki pol-pole durian krowak. Ora aku pace mau aku kok ya. Wong iki Sik kae mbake sing tanpa kudunge, sing kaose ireng. Ayo iki. Nah, kuwi. Awas, galak lho kuwi, awas. ora sah wae kowe galak lho. Nuwun sewu lho, Mbak niku kula dikongkon dalange nggih. Jenengan kan ngemper-ngemperke buah napa? Lah iki seneng aku iki. Kok iso? Iki buah gedang raja. Pedhe. Lho aja
aja gedhan ki murah meriah ning antep dipangan ngungkuli sarapan sak piring. Wah, iya. Tegese iki piyai yang berkualitas. Heeh. Omongane wong wedi ya ngono kuwi. Mbake wis batin nganti elek tak krawus ndasmu. Ora ngono aku ki gareng apa wong dodol buah kok takoni. Wong paribasane kok ya. Paribasane ya pantun. Oh iya. Heeh. Dikersake apa mau? Anu, caping gunung karo becak pati. Oh iya. Becak pati iki sing aran sedulurku Tono. Tono kuwi RRI. Ora, Tono Pati, urung ketok wong wis ketok brengose. Oh iya. Ning wis kapundhut nggih Pak nggih. Nggih, mugi swarga langgeng. Nggih, ya. Ya kira-kira sing iso winong apa, Nduk, sayangku? Kula sing familiar niku wau. Apa? Caping. Caping gunung. Nggih. Aduh, nggih. Nah, sing ngersake sinten iki? Bapak, asmanipun sinten? Pak Supono. Susitan. Supono. Pak Supono. Su ki luwih pono kuwi cetha, luwih cetha. Ah. Nggih, pun iki diaturi. Nggih. Sing nembang awakmu nong, sing jenggleng Pak Degareng. Nggih. Ah, pas iki. Ora Pak Pono. Ora Pak Pono wis nyawer ngono ya. Oh, nggih. Pak Pono cara buah apa Mas Gareng? Berarti rasanya cerdas gage lah. Buah rujak. Buah rujak. Apa-apa ono. Iya. Pangkur samping gunung Mbak Winong. Yo sing jenggleng Pak Degareng Semarang. Ya coba kaya apa? Marem lek iki jenggleng iki. Saben bengi Sing kok sawangi apa? Sik to, mampir terminal kok ora entuk ngopo to? Iki kudu terusan to? Terusan. Oke. Iya. Iya. Cedak ya kena, jarak sinden ya kena, ning eling sampean wis haji. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandan? Banyol ya banyol, gayeng ya oleh ning haji. Kula heran nih Pak kalih kakung kula niki lho. Piye? Napa mpun sepuh, mpun mambu lemah tapi kok isih. Sok mambu lemah piye kuwi, Reng? Rumangsamu kendi anyar ngono kuwi. Mambu lemah lho. Wah, omongane ra enak. Ampun sepuh tapi masih energik semangat gitu loh. Lho ya ning ora mambu lemah Kalau to. niki ajeng gunggung kok dipaidoi pripun. Gunggunge kempol apa mbok gunggung. Wong ya wis tuwa ngono aja mambu lemah ya. Nggih. Ya. Nggih. Lah anu iki mambu lemah tenan iki pripun? Iki ambumu nempel aku balik. Oh kok senengane kok tenan aku seneng nyawang kowe iki kok menyegarkan. Iya. Bocah ayu. Bocah ayu gampang dihapusi. Ora kuwi pinter kok ora. Seneng. Dari protesan. Yen memajang Pak Dek. Oh nggih. mengkaro janur kuning At. Yut. Wah, kok gerak iso anarkis ngono lho modele. Kaya ketoke kaya kompas kena kutub utara. Oh iya. Lut. Ah, piye rasane? Bareng keras kene piye rasane? nggih tapi nek keras-kerasnya nek tuwek nggih ngoten iku lah teman-teman.
Bener Nong, bener. Kuwi fakta kuwi bener. Wis ora enak dirane. Apa? Kaya wong wudu ae kuwi. Ditenono tak goleki wetonmu. Ampun duka ngoten to Kongko. Tenan tak goleki bodolamu rambut. Nek Arep kok kapakne. Bodolane rambut tak obonge campurke kopi guang. Lah karo ngombe. Oh gila lo ngombe rambut. Mboten kersane napa kok dibong rambute? Ora apa-apa. Aku ngerti iki cah Jawa Timur to. Heeh, Tulungagung. Oh, bangsa Tulungagung medeni iki. Heeh. Kuwi kudune dheweke sing nyantret aku. Ngono kok senengane Tulungagung lho, Pak Bu. Niki Tulungagung. Heeh. Sing ngajeng nulungi. Tulungagung kabupaten ono nulungi ora. Lah mbok menawa nulungi wong isih legan lho. Ah, iya. Nulungi golek momongan iki tesih. Kowe ora ngerti to, ambak legan. Ora legan bocah iki. Era sekarang bocah iki cewek ayu ngene, pacare minim 4. Iki tenan serius iki bocah iki. Aku sing mari wegah karo iki apa? Ngopo? Nganggo jam digital iki lho. Lah ten napa? Bojoku iki lak tilu-tilu cah nom nganggo digital. Kemajuan. Lah wancine kumpul karo aku wis siap lah kok titit titit ngenyek kowe. Aku donekke titit. Wis tuwa kok titit. Lah iya. Kaku. Wong jam bae maidu nek Lah iya, apa meneh cawe tok ngene. Tenang. Entek sawah entek omah ya iki. Iya, ngentekne bengkok kuwi ya. Heeh wis. Aja cengengesan iki golek duit lho iki. Ora cengengesan gila kuwi. Kene iki nggih tata krama lho. Nuwun sewu. Jenengan piyai sepuh, apa ya memper terus gerakmu iki kok depne rene ning arahe winong ngene apa ya pantes. Lho kok apa kok nesu ngopo? Akhlakul karimahmu ning endi? Kok urusane kok akhlak bareng ngopo? Ya ora sopan ngajari bocah ora bener kaya ngono kuwi lho. Lho kok sing ngajari ora bener. Jajal ki mau kowe polahmu piye? Tok dong ya Mas. Lah iki sing ora sopan nang kene iki lho. Ngapa ra sopan aku manut pengendang lho? Haji lho jenengan. Lho apa haji ki ra entuk joget. Ning paling ora aja didepne rene iki bocah si anu kuwi. Ya Allah, wong intine ora entuk madhep rene kowe lho kok ndadak geger lah apa to? Ora entuk madhep iki to? Ora oleh ngadhepi no. Oke, Mas yo. Yo. Kowe iki jane ngerti ora to, Reng? Ngerti. Ora entuk ora raine tok sing madhep rono. Kuwi iki tetep madhep rene iki depno rono. Kuwi sing isor lato-latomu depno rono. Lha iki mau madhep ndi? Madhep rene. Nderek. Mboten Pak, wajar Pak. Soalnya pun sepuh iki kemampuan otaknya melambat. Melambat. Dijarem bukan mboten paham. Ora sambung ya nong ya. Bola bali titit tok ayo. Ayo. Aku tak terima karo molen iki. Digiling dadi semen wing kok dadi cor-coran wing kok ora. Ati bahane karo kuwi jar dituwek-tuwekke kok. Ngene awakmu ben sadar aku wis tuwa kudu tobat ngono lho maksude. Ngoten lho maksude. Tobat-tobat ning ora ning ngarepe wong akeh ditonton wong akeh. Enong, dekno no, dekno lungguh piye dagelan dekno. Ambak wis tuwa aku iso ngadeg dhewe. Mangsane lempoh po. Apa? Yen mungsuhe kaya kowe tetep berdikari. Waduh. Apa ngatasi ugur titit? Ayo. Ayo. Kaya bojoku kowe. Ayo. Ayo, Nang. Pacita. Oh.
Ngono jenenge sopan. Ya ketoke madhep rono ning tak enggokke rono kok. Sik nekat ora. Rasane tetep madhep rene. Dadi tak enggak. Kowe ketoke bareng karo Winong ketok semangat men to Pak Gar. Lho aku ki tenan kok mbuh aku ki. Lho normal to Mas. Wong lanang di ngadepi kok ngene iki ora kesengsem. Iki sawangan to? Heeh. Iki umpama panganan cap jahe. Iya. Ning bareng sampean jejer wong loro disawang kok YouTube, ning kamera, ning layar. Masya Allah, Winong jan kaya Sri Huning. Ngapa? Kaya Sri Huning. Betul betul. Jejer karo Serigala. Ora enak kowe iki. Iya. Iki ibarate aku ora gelem dadi kaya apa bojone Winong megah. Lah ngopo? Lu tak umapake iki apa iki? Mau cap jahe. Nah, Lah iki yen dadi bojoku lak kaya cap jahe sosor bebek. Cap jahe dipangan bebek to. Heeh. Tiwas aku rendah, wis mending ora usah karo aku. Ora usah ya, aja meksa, ora usah. Sing meksa kuwi lho sapa? Bocah rong karuan lek gelem meksa-meksa ora. Mungkin sekali-sekali iki aku payu ngono lho Mas. Sik pengen kaya bebek maksudnya mas sampean. Heeh. Ibarati bebek. Heeh. Apa sampean iso kaya bebek? Ya iso ta. Kleru sampean. Bebek iki ya bebek 50, kuwi wedok kabeh lanange gur siji. Lah gur mak doli titit iki apa? Wah, bebek 50 lanang iki. Heeh. Wis rasa-rasa. Arep dadi apa kowe? Timbangane hernia. Rasa. Ayo. Aku ora ngerti kok ya prosesi bebek ngono. Oh, tanggaku duwe bebek ora. Gah. Ora aku gah aku. Wis golek-golek padha nome wae ya. Nggih. Timbangane. Nggih, lah pun sepuh. Ngeten iki lho. Apa? Apa? Berpotensi besar untuk ketedun. Aku wis nganggo aku basane iki basa sing ilmiah kan wong ra mudeng mah dicethake iki. Lah pripun to? Tirase hernia to? Hernia lagi ketedun. Ya aja dicethake. Oh, ndak boleh. Aduh. Oh, ndak boleh to. Kok Kenapa nggak boleh? Jangan nanti aku pakai sarung. Wah, jan iki ya inilah wong ya cah tulungan. Cobloko bocah. Cobloko tur pempengan ngelmune. Wis dibojo apa urung Duk? Dereng. Tenan. Nggih. Pacar. Dereng. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung menawi badhe pun jodohaken menika monggo. Mumpung tasih buka. Bukaan apa nih? Atine wis isih terbuka. Bocah iki ayu apik ora usah ditawak-tawakke payu dhewe reng. Sing ngomong sapa? Aku. Sapa ngono aku ki ana siji jamur. Apa kuwi? Ora ditawakke jamur. Lha kuwi lek barang lek wong ayu ngene rasa tawakke wis mesti jos lantri. Ngene aja jual mahal ya, Nduk. Nggih. Wis kepara diobral diokehi diskone. Kok obral mboten to? Masa obral? Loh, obral untuk menyaring siapa yang pantas buat dirimu. Sekolahmu ngendi gen diketahui oleh orang banyak? Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Niki sing sering kula bengak-bengokke bahwasanya pesinden sekarang itu pendidikannya tinggi-tinggi. Maka dari itu mari kita hormati dan kita sengkuyung niki profesi sinden niki ampun dilecehke. Nah, niki ya membawa bendera estafet keberlanjutan seni budaya Indonesia. Atlet iki. Atlet. Oh, nggih. Terus dadi sindene cucuk lho timbangane derep ya Mas. Heeh. Ya lha kowe bakoh tenan bocah iki. Oh iya, ya nang. Oh, dur. Pokoke tetani iki wong sing ora gelem maju ki ya petani. Piye to? Kene iki ngen pertaniane maju lho kuthuk kene iki. Ana profesi-profesi sing ora gelem maju lho. Apa? Siji petani, loro mancing iku ora gelem maju. Kok iso? Petani kan maju lak ngidak tanduran. Wong tandur kae ya. Heeh. Mancing barang kan maju ya kecemplung. Iya. Kalau ora ana sing profesi iso maju ya kuwi. Heeh, karo tarik tambang barang kae. Heeh. Maju malah kalah to kae. Lah aku senengku karo kowe nyambung ngene iki lho. Alah prek ora. Ayo nang. Parian kabeh waranggana tetap doa yang terbaik untuk warga masyarakat Kuthuk mriki. Ayo betul. kreatif. Dimulai dari mana ini? Dimulai dari Mbak Molen. Ayo, Mbak Lia Sundari. Ayo. Gareng mau sing ngarani, Mbak. Tak giling lho.
Papok kowe giling wereng. Iya sadis. Wis gepeng digiling ayo. Lembut no wingo ora ayo. Ya Mbak Lia. Suwe ra petuk. Wira petuk. Lali omahe. Ayo mae. Mugi warga kuthuk Ah, kathah rejekine. amin. Ngangge nada ngangge anu no Mbak lagu no. Allahumma amin. Monggo Bapak Ibu warga kuthuk mriki. Allahumma amin ngangge lagu Jiro Lu. Allahumma amin. nggih mangke ngoten melih jos Mbak Lia. Selanjutnya monggo Mbak Dewi Persik. Ayo. Mbak Dewi bekise ayo. Ora ah. Ananano. Aku dituthuk. Ah syukur. Itu tok. Bengok-bengok. Aduh, penake. Alah. Iku Warga ning ndi lara penak deh. Terus desa kuthuk mugi murah sandang pangane. Allahumma Ah, jos piye nyeni kok ngen ketoprak. jangan ngono. Iya. Selanjutnya monggo Bunda. Ayo, ayo Bun. Ayo. Iwak kutuk nyemplung neng sawah. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat puthuk gesangipun tansah berkah lan barokah. Yuk. Allah. Allahumma amin. Selanjutnya yo Luna Maya. Arile gareng, arile. Deh, Oh, deh. dicokot nyamuk. Syukur. Nganggo autan. Malah iklan gareng ora. Pas golek timun. Wah, mangke apa, Bir? Lah, damel maem, Mbak. Damel lalapan iki lho. Teratap aku. Kowe kok golek timun nggo apa? Iso nggo karaokean. Iya ya, untuk mengisi kekosongan lah. Ayo. Kaget aku ora. Balik nek no Pak, aja anu nek no timun nek no. Iya, aja timun. Golek remuk lho malah aja. Ayo. Apa arepe liyane timun? Ayo. Anu wis, anu. Lagi Pak, lagi. Lagi Ayo boleh. ganti. Dicokot kok iso pare. Oh iki. Dicokot nyamuk. Nyamuk. Pas tuku aki. Mugi warga kuthuk kathah rejeki. Allahumma amin. Piye to reng kuwi? Mbah aku ya ora mudeng. Kok iso iki wong akeh rezeki yo njaluk dicok nyamuk bareng ngopo. Lah iya, mau dolanan timun saiki. Timun. Dolanan timun kasiken cokot nyamuk. Iya. Ora krasa. Aja dolanan ngene, Bir. Ora. Leno. Paring wae terong. Yo iki Umi. Umi, ayo Om. Nah, iki. Mas Petro, Mas Mas Petro. anune dawa, Apa anune Apa iki anune? irunge. Oh iya. Heeh. Tak kira timune. Ayo balik rono neh ora. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa kuthuk. Kowe iki jane iki sinden apa gawe sensus to? Lah ten apa lho Pak Aja dawa Pak Lurah warga ngono, warga. Lah kan Pak Lurah kali Pak Lurah, Pak Pacare, Pak Mudin, Pak Dikompleti ya Om ya, dikompleti ya. Nggih, kompleti. Panitiane akeh ya Om ya. kaya jamu komplit. Mugi-mugi Pak Lurah lan sedaya warga desa kuthuk.
panjang yuswa. Oh, alah panjang yuswa apalane ya panjang ya. Allahumma larase aja kae larase. Obate keri iki, Reng. Bocah iki. Salahe bocah rung mari mbok jak nyinden. Lah kuwi mesti mbayangne timun kok doan ora. Wis rusak lagi ora. Winong, kowe arep anu ora? Arep timun ora? Arep parian ora? Arep parian ora? Kan jangan gitu dong, kan udah pernah. Pernah apalagi makan timun. Ayo kowe golek liyane. Ya. Bengkoan kowe marem. Ngukur bathuk. Apa? Bathuk sing ndi? Tegese bathukmu bathuke gareng ngono lho maksude. Kowe sing cetha ya, Mbak. Wah, jan cah nom-nom do. Jogodo imanku. Bathuk sing niki lho. Guru-guru cokot nyamuk wae lho. Garenge nang ndi bathuk ya iki, Reng. Nggih to, kan Oh, dicokot iman-iman nyamuk iki. niku wae lho, dikukur kan gatel. Pikirane reget ya nang garenge. Nggih. Hop, stop. Resep. Stop. Interupsi. Bucare nesu. Stop. Tak rungok-rungokke ket mau bojoku kok karo sinden kok rumahku njorak-njarak kae. Bener kuwi. Njaluk ning omah sesore tak paringi tak keprok parut to piye? Bener Aku iki gur manut karo infrastruktur lho. Bener kuwi pancen bojomu ki wah nyolo ati. Kowe aja ngewangi tak kepruk timun mengko. Ya kono nduk sing parian sing apik nduk, sing alus-alus sing Wis apik sopan-sopan. bathuk kok lho apik. Lah bathuk pranggih sae to, Bu. Iya, heeh. Bathik. Kudune nembang dicethake. Bathuk iki nyekelmu kene. Kowe ora nyekel kene, iki kanca-kanca mikire tekan ndi. Ayo. Cekelen nang. Ayo. Ayo. Apa ta? Nani. Wis gek ndang cekel to. Lah niki to. Ha iya. Nggih. Nyekel. Ngukur bathuk. Aduh, bathuk kok diukur. Malah kejengkang. Ayo. Ah, ya niki ora bathuk kene. Kanggo kejengkang. Apa enek guru perkara ngukur bathuk itu kejengkang iki lho. Ah, wis, konangan kowe. Kowe kok hayati yo marai ya. Lah kan. Lek mengukur lho piye nganti kejengkang iki lho. Boten kan Wis saking ngematke terus. Oh. Kene Reng kene. Ya iya, terus munggah. Wah, medeni tok. lah saking gatele niku mau lho. Lah, wong. Bathuk. Ayo. Nyrodok-nyrodok kok pancen. Kuwi lho idepe. Lek sasae Reng ngangge pasangan lek kuwalik medun lan nyrodok kok. Bathuk iki ora cedhak ide, bathuk iki cedhak alis. Alise sing nyrodok alise. Alis kok nyogrok-nyogrok. Alambe. Nang arep kok ganti nang. Dibacot nih mboten iki. Ganti nang ganti. Kok Kok aja asosiale bathuk to liyane bathuk. Lah napa? Saiki sore bathuk ora ana to? Alis pemotong. Tuku kerupuk. Ah, Ngoten mawon. karo bathuk. Terus Nggih, karo nyangking jenang. jenang kudus bener. Nah, Blonjo bocah iki. muga-muga warga kutuk Ah, mboten gadah utang. amin. Allahumma Amin. iki perkara bathuk entekne wektu iki malah ora. Wis gareng amarai ora. Pancen sindenmu iki telat ngombe obat. Lah iya. Ayo nang. Panas udan aling-aling. Tak kira panas bathuke. Panas keseron ning ngukur kok. Bathuke mah lho. Panas udan ayo. Pak apa ngoten to Pak kula mboten fokus.
Aku tak ngapa-ngapa lho masamu piye to ora. Iya. Cahyo ayu omongane wale. Sing halus to. Panas udan aling-aling caping gunung. Yuk. Nang, iki nang. Engko apa jenenge iki kisah dijaranke ora? Bisa. Bisa. Engko langgam pertama kedua jaran ya. Oke. Wis tak tukokne anyar. Oh iya. Oh, wes piye. Mau awakmu gur gawe mic iki lho. Jenengan kok perhatian Iki diteruske apa ora? Kuwi ngopo to kowe? Kene stand ngene tinggal ngobrol. Oh alah, pose to kuwi mau ora. Ya, maaf toh. Mangap. Maaf. Lah yo. Wah, tukoke pecut. Heeh. Wah, ya pas sing-singan. Dadi engko nang was jaranan awakmu to, nggo pecut to? Nggih. Heeh, engko mecuti gareng ya. Nah, niku barongane to, Pak? Heeh, barongane. Nggih. Jangan Pak. pakai dapuk barongan nggih. Pak Kades izin kula wangsul nggih, Pak. Nang kene wong arep dipecuti tok. Ah iya. Ya nang. Nadyan wadon sarata Suara suling masuk langgam samping gunung. Oh. Nolan nol hela helo
Hei. Hei. Lah. Tepuk tangan meriah banget ya. Sik celenge sik mogok, Nong. Celenge sik mogok. Sinten niki? Wah. Dadi to jenengan. Kesurupan ya. Kesurupan ya. Dadi. Ora iso dicopot. Walah celenge sing wonten anune niki. Tarikan. Walah, wong tuwek nggih ngoten niku lho, mboten. Pun, matur nuwun.